Ya Rabbi bil Mustafa Gusti Allah. Gusti Allah berdawa. La in syakartum la azidannakum. Nek kowe gelem ngetokke lemu syukur nang Gusti Allah atas peparing sing pun ditampi Gusti Allah tentu badhe nambahi peparing ingkang langkung kathah. Enggak tahu saat ini kumung jaluk mawon orang tahu syukur. Lain jaluk le orang duit toto pisah. Ya Allah, tolong jagailah anak-anak warga saya. Ngrembis koyo ngene sajane kepenak dirungokke ning asline niku jan ora duwe tata babar pindah. Nek wong niku genah, nek wong niku sae dalane bener, insyaallah wilujeng donya akhirat. Mbok aja wong niku mung mikir awake dhewe. Samar nek niki, samar nek niku, samar nek nopo malah. Monggo kita sedaya milai pikiran, perasaan, hati niki kangge Gusti Allah. Wis sembahyang po durung, syukur po durung, sabar po ora. Niki sing penting. Lah yo sing jenengane loro. Ya ono ya ini jari kondumo ya wis ndungo. Metombo yus bola bali. Loro kok yora lungo-lungo ora mendro-mendro. Dunge sing bener ki sapa? Ning wonten mawon tiyang niku sing rada mungkin nggih rada wonten ngandele kali pangeran ning rada kaduk kirang duga. Mulang kali rencang, mulang kali lari. Ibu lo nanti mireng itu. Ya kalau kita misalkan mau pergi itu ya, kita mesti berdoa dulu. Ya Allah, tolong jaga rumahku yang ditinggal pergi. Ya Allah, tolong jaga anakku yang iya anak pengiran kok dikongkon. Cuman sana kastam membuat satpam. Wong dungo ini buat ternyata ini bentuk. Bila lo dungo sing paling pantas, paling pas, paling leres niku dungo dungak ke Kanjeng Nabi. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula hormati, alhamdulillah, sedaya pinaringan sehat walafiat, pinaringan tetap iman Islam. Mugi-mugi anggenipun sedaya gesang wonten ngalam donya paringono sih kawelasan berkah ngantos dumugi ngalam akhirah. Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya, kesang wonten jagat wonten dunya menika sampun wong salawang sul kula matur. Wentenipun nggih mboten benten tebih kaliyan ingkang kala wingi ingkang badhe dumugi ingkang nembe mawon. Namung ingkang baken kula panjenengan sedaya emut sajan pilih salebetipun gesang menika napa mawon wernine ingkang pun ajengaken sedaya minangka dados ujianipun iman dhateng Allah. Awit nggih sering mawon kula panjenengan sedaya menika enjing raosipun awake seger, pikirane anteng, imane cetek cetek. Kini pun dumugi siang radi gerah rasa bentar. Niki iman menuju muglak maghrib. Menan pora, iyo pora. Niki ampen dinten dipun tantang kawontenan kados ngaten. Kala jaman sak menika wonten ingkang sampun boten pitados babar pindah kalian pengiran ingkang ngakarya jagat menika, malah ngandelin niku kali teknologi. Terus misalipun Google nopo malih. Google niku misalnya tanggap nopo mawon, buatan dangu wonten jawaban ipun. Yang baik pun buatan sadar nih sedaya niku lak didamel kali tiang, kali menungso. Sementara menungso niku akal sing ngudek sing ngulak niku nggih pengiran. Atau si pun menopo nggih sedaya menika kawon tenan Allah ingkang nitahaken. Buatan saged medal sanging kersanipun Gusti Allah. Ning nek menungso nggih kelimpet rada uweng niku sering mawon niki lajeng mboten dipun sadar. Lah ya sing jenengane lara. Ya ono ya ini jari kondumo ya wis ndungo. Metombo ya wis bolak-balik. Lara kok ya ora lunga-lunga ora mendru-mendru. Dunge sing bener iki sapa? Ning wonten mawon tiyang niku sing rada mungkin nggih rada wonten ngandele kali pangeran ning rada kaduk kirang duga. Mulang kali rencang, mulang kali lari. Ibu lo nanti mireng nanti. Ya kalau kita misalkan mau pergi itu ya kita mesti berdoa dulu. Ya Allah tolong jaga rumahku yang ditinggal pergi. Ya Allah tolong jaga anakku yang iki ana pengiran kok dikongkon. Cuman sana kastam apa satpam wong dungo ini buat ngerti ini bentuk
ilakno donga sing paling pantes, paling pas, paling leres niku donga ndongake Kanjeng Nabi. Ya Rabbi bil Mustafa dateng Gusti Allah. Gusti Allah berdawu, la in syakartum la azidannakum. Nek kowe gelem ngetokke lemu syukur nang Gusti Allah atas peparing sing pun ditampi Gusti Allah, tentu badhe nambahi peparing ingkang langkung kathah. Enggak tahu saat ini kumung jaluk mawon orang tahu syukur. Lain jaluk le orang duit toto pisah. Ya Allah, tolong jagailah anak-anak warga saya. Ngerembis goyong ini saja aneh kepenak di rumah kening asli ini hujan orang duit atau babar pindah. Nek wong niku genah, nek wong niku sai dalane bener, insya Allah wilujeng dunya akhirat. Mbok aja wong niku mung mikir awake dhewe. Samar nek niki, samar nek niku, samar nek nopo malih. Monggo kita sedaya milai pikiran, perasaan, hati niki kangge Gusti Allah. Wis sembahyang po durung, syukur po durung, sabar po ora, niki sing penting. Nek niki pun saged dipun lampahi insyaallah, boten sah nyuwun Allah kathah maringi langkung-langkung melimpah-limpah kata berkah Allahumma amin. Mila dipun dawuhaken dening Allah dan Al-Qur'an, kuwi wedi yo kabeh nang Allah. Gusti Allah bakal paring rezeki sing tanpa kenyono-nyono. Ora kenyono-nyono dalane, yo ora kenyono-nyono jumlah itungane. Gampangane sak ubruk petutuk lah. Ning niki itakillah. Wis ora tau mikir pangeran, tau eling pangeran, ora wedi mbek pangeran, urip sak karepe dhewe nek arep lunga kongkon mbek pangeran edan kok ora kaya ngene. Maksiat sak karepe dhewe mikir ora tau genah. Menak men. Dari wong ndonga. Iya, nek ngene tak kandhani agama iki aja mbok pilah separuh, sing separuh ora, sepertelon, sing rong pertelon ora. Niki lak mangen anduk gadok. Ya kudu kabeh dilakoni, dirasakake. Mungkin sakit mahami maksude pripun dawuh niku.
Kilo koro rabu jamaah setuju enggang nih. Sampun pun dimutakan di ningkus di Allah wantan pundi-pundi ayat wantan Al-Quran. Inna salata tanha anil fakhsai wal munkar. Nih, nek uang iku gelam salat mesti nih kedah sakit tepi sanging halal perkawis engkang mungkar. Zaman saat ini gini ku salatnya sreget ning tegel karo wong, tegel karo sedulur, tegel karo wong tua, tegel karo anak, tegel karo bojo. Etang etung niku nek wong zaman saat ini gini ku awet tangi turun nganggak turun nenek sing dipikir mengutak ulang ya awak dhewe. Aku kok ora di kae kok ora mbe aku kok ora ngene ora ngono. Masyaallah. Jurul takbir lek takbir zaman nalika bodho. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Niki njur tunungin ning ndi? Wis ora tau mikir pengiran ning ilingi mbek pengiran niku nek butuh. Mbok awake dhewe iki butuh mbek pengiran artine sujud. Artine khusuk. Kuduk dipin-dipining pengiran. Nek wong niku ngundang pengiran jurukon ngupokoro ngrumati awak edb. Aku tak takon apa sing ora dirumat, apa sing uripmu ora beneran nganti pengiran ku tiba undang. Nek umpamane rezekimu kuwi ngersah sithik, aku tak takon kurang piro. Nek umpamane umpare rumong sauripmu ora patek beneran sing beneran sing piye? Kaya sapa aku tak takon. Contone wis pirang-pirang. Apa ana ta wong ning dunya iki sing awal akhire kepenak uripe? Ora ana. Gek umpamane saiki ana wong kepenak wae mengguru mangsane wae dhek ngalami bak alami coba sing werna-werna. Ora usah dipingini, ora usah dimereni. Wong kabeh wong iku mesti nglakoni. Ya penak, ya ora, lara, ya ora. Mula sing penting atine dicancang, dipasekake mung eling nang Gusti Allah. Gusti Allah mendhawuh Uzkuruni azkurkum. Kowe eling wae nek aku. Gusuk alkuwi tak ilingi. Aku eling mbek awak. Kowe sing kurang iki, kowe sing durung iki, sing urung pernah iki. Gusti Allah sing ngerti. Mung kadang tiyang niku ilinge mbek awak iki hamba. Sambat mbek sapa kira wis ora ono. Akhirnya nggih sambat ya Allah kula niki pripun ya Allah nikilah kawontenan gesang jaman nek pun kaya ngeten iki remangsane agama nggih ngepenak awak ning donya remangsane agama nggih ngepenake ati pikiran ning donya boten wonten. Agama niku nggo nata ati, nata pikiran kersane tetek jejeg imane teng Gusti Allah senajan paribasan terak banjir bandang gunung jebruk jagat wis kelagar bengkah dadi wolu langite pecah bulan srengenge ajur ning ati sik tetek jejeg Allahumma amin.
jaman saiki sapa sing iso nglakoni kaya ngene. Iki pancen mboten wonten ingkang sekeca ingkang naminipun Cobi menika. Sedaya betahaken pitutah pitulung sanya Allah. Mula sing penting nek ndonga, ndonga nyuwun pitulung, ndonga nyuwun pitutah. Kangge napa? Pitulung kangge jejeki ati niki, pikiran niki, awak niki ben iso bener le mlaku, ben iso diunduh kepenake besok nek wis tekan ngalam akhirah. Allahumma amin. Sing nyekolah ke anak mondok no anak mangkat ngaji mbok nopo mawon mbok tenenten ati sing dadi tujuan kejawi namung derek dawuhipun Allah Subhanahu wa taala mangkat ngaji poso lan sak pitulunge jaman sakniki nggih pun santai wis wedal kula sering mireng wong kene mangkat ngaji insyaallah mulia sukses. Engko nek wis tekan kono, mbuh. Priye carane iso tekan Jabal Rahmah nggawa sepeda terus nulis jenenge teng riko. Iki kok ana-ana wae. Wis kepingine kok utek niku ora ana sing kebak mek pengiran kebak dek Kanjeng Nabi mboten itu kebak urusan sing mung sekedap dirasake ning alam donya niki. Bila mugi-mugi mawon nggih kula jenengan ora kita ngurip ning jaman sing pun musak masih kaya ngene tatanane nek agamane tasih sae. Agamane sih leres. Agamane sih jejeg. Mung kadang kawis niku sing mulang agama niki sing sering boten genah. Sae murid sih sae, gurune sing kadang boten sae. Akhire mulak malik jagat niki. Nek mbun koyok ngene niki mbun sambat teng Gusti. Ya Allah jamaah nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur sekepibatan binalikan khusnul khatimah. Sing cekap turah-turah malah nopo napane pun sak umbruk sak petutuk sak gunung paribasan iso ngemperi jagat negatine mboten nate anteng mboten nate kraos sekeca kathah tiyang sing mboten gadah nopo-nopo gesange ketinggal nglamprah ning manahipun ketinggal bingah niki bentenipun mboten tebi bentenipun sing siji kelingan kali Gusti Allah seneng kali Gusti Allah sing siji mboten wonten tiyang niki salate ya ora patang rekangat luhure asare ya patang magribe ya telu rekangat isa ya patang rekangat sing subuh ya ora rekangat sami. Ning wonten ingkang salate niku sekeca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أتن ركوع ركوع التهون أتن إتكال سجود سجود التهون أتن لنقاه ربي اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني واعف عني وعافني واعف عني sujud malih. Ini wonten sing. Bismillahirrahmanirrahim niku nggih. Genep pun tekan malam dolin kanthi dugi amin. Wis ruku kedap ididal mboten serontok sujud bluk bluk bluk. Kaya nendang rampung. Bedane opo? Bedane atine sing siji khusuk nang Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku salate maghrib nggih tiga rakaat mboten kok selikur. Ila teng mriki niki ajine menungsa niku dunge ora ning awak mboten teng raga ora ning tata lahir ajine menungsa mung karek atine atine jenah regane nggih sae teng ngersaning Gusti Allah mung kata tiyang niku sene mulang ngaos nggih sae nengatin sing mboten sae. Jamaah nggih kathah. Nggih. Mila kados misal wonten giri ngaten menika mboten saged dipun mboten saged dijagake. Nek misalipun ngaos terus jamaah kathah oh mesti apik dereng ngaten. Niku gedunungin mung nang ati mawon. Nek atine sae insyaallah sae. Be orang duwe sapa-sapa babar pindah nek atine niki sae mulya tengersane Gusti Allah. Mila zaman sak niki niku agama niku mung asline mung gunging golek penak ning donya padahal penak ning donya niki mboten dititahke dening Allah. Kene wong ning donya wis penak ya wong ora pengin swarga. Mila kok umpamine nyambut damel nggih mboten selamine saged sekeca ya ana kadang bangke malah diakali. Wong omah-omah duwe bojo niku lak mbon idam-idaman penak wong penake wong urip. Bojo ana anak ana. Ning sering tenggerikon niku nggih malah kathah masalah. Wong duwe tangga niku lak arep-arepe lak sekeca nek umpama niwah apa ana sing ewang-ewang ana sing gotong ana sing melu nyangga ning nyatane malah sering dados perkawis. Wong nek duwe mobil niki lak nggih mestine pun urip kepenak ning nyatane kathah sing boten kleresan. Buat jeblos ning dalan, buat ning dalan sebulan ora diangsur akhirnya di cegat karo debt collector. Jadi presiden ini pula pun jadi dami-damani wong paling kepenak sandunya. Dan ini Sri Lanka ini presiden ini malah minggat karo bojone Melayu digurak karo rakyatnya. Mending sampean turu ora ora no gurak-gurak. Tangi kare takon nono segor ama. Allahumma amin. Pun nek wong ngaji niku paling penak Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya kathah tiyang ngaos kathah tiyang lari mergi sing leres gundandani ati gundandani awak ning mboten nate kepanggi mboten nate kleresan sebab apa
Saklar resipun yo. Guys, sinten mawon. Napa meneh kok napa malih kok tiyang mun ngertos agama. Kepingine dandani apa? Kepingine iso kepenak. Dunia akhir ning mbet jering natis leresan. Keranten napa? Keranten dereng saged mbangun ati seneng kalih Kanjeng Nabi. Wong nek pun seneng mbek Kanjeng Nabi niku mboten badhe kesasar. Seneng iki piye to? Ora sah tangkeman. Pokoke dilakoni. Engko kudune piye ana sing nuntun. Mergo Gusti Allah mendhawuh walladzina jahatu fina lanahdiyannahum subulana. Allahumma dalane slamet, dalane bener, dalane penak dunia akhirat Kanjeng Nabi. Nek pun seneng atine ndek Kanjeng Nabi, slamet bener dunia akhirat. Dan ini kadang kami sebut yang dikurusin diarani bener piye penak piye niki sok duwe definisi piyambak-piyambak. Nah mila no kersane mboten salah lek milih definisi niki ati dibangun dhisik le seneng karo Kanjeng Nabi. Tuntunan Gusti Allah niku sampun ndawahaken Kanjeng Rasul lahir teng donya niki minangka pepadang jagat. Jagating ati, jagating pikiran, jagating rasa. Nek jagating niki pun wonten srengenge. Nek bengi ana sing ganti bulan. Nek kabeh peteng wis ana lampu. Tapi nek jagating ati, jagating rasa mung setunggil pepadang Kanjeng Nah. Wong seneng ora kudu ora kok mung iso maca selawat, mbok maca dalail, mbok maca selawat tibil kuluh, mbok maca selawat nariyah, ora. Wong seneng mbek Kanjeng Nabi ora kudu ana rupa lan bentuke. Nek wis diseneng karo Kanjeng Nabi sak selawate berkah. Ora ketambung sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nek dasare pancen seneng niki pun saya. Katengalane wong nek wiridan selamat ning mung areng utek ulekmu. Argimu ngatasi urusan pingin ini dunia. Besok maling selamat naria. Gue semua pemenang selamat niko. Nek bahasannya bisa niki selamat asgil. Gue ini udah tuh kumun. Kok ada bang sing jenengi selamat asgil. Niko nih wasini dolimin bidolimin kan wajri jenamim bainihim salimin terus wala alihi wa sahbihi gini gak kawitannya gini Allahumma salli niku maca selawat mergo nggih ditukari karo wong. Ya Allah, mugi-mugi sing nukari kula nika nggih tukaran piyambak kali tiyang sing dolim. Mugi selawat niku ngeling nek Kanjeng Nabi ndongane Kanjeng Nabi malah sing dilingi awake dhewe. Selawat nariyah. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bil uqad. Engkang kandi wasilah Kanjeng Rasul sedaya masalah sing bundeli saudar artine apa adek dhek nggih kagak utang nggih ruwet mek bojone nggih geger ning kantore tan halu bibuku wa tang farijo fil kurab nggih rupak muga-muga diparingana ana pepadang ana solusi
selapan hari ya ijazah ping patang ibu patang atus patang puluh papat belas orang no Kanjeng Nabi ini sing diling ini guna mungkin kasil berkahi selawat tapi buatan kasil akhirati teman-teman yang menyingi ini mau maca selawat kura kita nggak guyon nah itu ganjaran ya Allah Gusti ya Allah ya Allah akhirnya nggih ora ana sing ora guyon-guyon kabeh yo kono kosidan yo isine selawat selawat nggo kosidan hitung-hitungane niku nah daripada kosidan niku isine urusan-urusan misale urusan apa yo urusan donya mending selawat ini tak kandani termasuk uang itu nek urusan akhirat ndelok wong sing sak ngisori urusan dunia golek wong sing sak ndure iki dadi ngalamate ciloko tak kandani ya mending ini tak kandani meneh nek umpamane ana bandingan kaya ngono ora kanggo awake dhewe ning kanggo wong liya wis mamane ana wong jogetan terus selawat ya Rasulullah salamun alik ning umpamane ini ya sampean nek merokok ya ngono aja mikir dawa-dawa daripada jogetan isine gandutan ayo mending selawat niku nek wong ning nek awakmu dhewe aja mikir kaya ngono mending ta niki jenengane ngalamate wong jeroko wong seneng mek Kanjeng Nabi kok bentuke kaya ngono nggih mbah mila Kanjeng Nabi niku nek kali tiyang sanes mboten galak galake karo awake dhewe ngantos tangi dalu wungu dalu salat dalu niku wajib Kanjeng Rasul nek kangge umate mboten Kanjeng Nabi niku sahabat wonten ingkang sugih bergeduh. Sayyidina Utsman bin Affan pernah dados mantu putra mantunipun Kanjeng Rasul ping kalih malah. Ning Kanjeng Nabi piyambak nek ndonga pripun? Allahumma ahyini miskina. Ya Allah mugi kula gesang niki diparingi miskin. Wa amitni wa tawaffani miskina. Minjing nek pecah kula nyuwun dan di keadaan miskin waksurni fi sumratil masakin ya Allah bincing tengah akhirat kula nyuwun pun kempal kali tiang-tiang miskin ini kan jenis itu buatan jauh kali tiang sanes ini oh yang itu ini awak dewe ini kadang-kadang ini mbak uang galak tapi ini mbak awak dewe buatan ini mbak uang haram nonton TV haram. Nah, tetilake mbek santri nih. Ki lan jenengan kok nonton TV. Oh, nek wis dadi kiai ora apa-apa. Ya kiai kendro. Ila para rawuh jamaah sedengang kula tresnani monggo. Nek sing wis wingi ngono ya monggo mboten. Muga-muga ora napa mboten dipun wangsuli lah niki mumpung nyawa isih kanthil urip sik ana umure diman-iman mbok karep pira iso nututi swarga nututi Kanjeng Nabi Allahumma ya Allah Gusti anggen kula kesang teng alam donya kula rasakon mboten enten sing kleresan gadah bojo mboten nate nentrem kehati gadah lare mboten nate damel lega manah kula namung kula nyuwun mugia kesang kula saged bejo donya akhirat benjing derek Kanjeng Nabi munggah suwarga Allahumma
bon niku mawon. Wong kadang-kadang nene niku wong sing wis dikepenake niku malah mboten gawe penak. Bon sakniki mulai sakniki bon nek bahasane sing rodok galak niku. Bon putus asa mawon kali tiyang. Karo sapa ae? Nek anu kula gak wis. Ora. Anten bangun ati ning Kanjeng Nabi saged nuntun teng Gusti Allah. Allahumma. Mboten kudu dadi wong pinter, wong alim. Mbok menawa ora ketan duwe rasa seneng dek Gusti Allah, duwe rasa seneng dek Kanjeng Nabi paribasan mung sak petik ning iso mbok slamet. Allahumma. Orang-orang jamaah sedulur kan kula hormati. Mang kula jenengan sedaya tingali kawon tenan nika. Wong sak anane niki pun pinter-pinter kabeh. Nggih. Yo rumangsane niku ya wis dua pikiran sing bener sedaya nggih. Ning kranten napa jaman seniki niki dereng saged tiyang niki sing maune geger dadi wawuh, sing maune nengenengan iso wawuh, sing maune perang iso rukun bedereng wonten. Remangsane agama iku mung kanggo ndo nuruti karepe keturutan. Nek niki sing dituju mboten badhe kepanggi. Wonten tiyang wadul. Aku kembian kembut gawe nduk dicopot ke perusahaan. Terus kanca-kanca tonggo-tonggo hidup budal langgar malam Jumat ning Giri. Wis aku melok-melok lah nek menawa untuk berkah ngaji iku megawe iso ana lahan megawe meneh jar aku kudu dodol sak-sake sing aku duwe. Arang duwe cilik modal mung turahan sangon pabrik yo tak gitu ku sandal jabar. Delalah kok yo ora ana wong tuku nggonku nganti tak dol ning gone pengajian ning kiri kono. Kok yo ora ana wong tuku. Nanti putus asa aku. Saiki wis ora sembang lah ngaji bareng. Nyatane yo ora ana apa-apane. Akhire iki mboten ngaos. Nek panjenengan agama niki mung ngargawe nuruti karep ben keturutan kepinginane ben iso sukses lembut gawe ben iso dadi lek nyalon lurae. Wah nggih niki jenengane nek cara lagu ini kok salah alamat. Alamate wong ibadah mung setunggil. Ilahi anta maqsuti wa ridoka matlubi. Ya Allah Gusti, tujuan kula namung panjenengan. Ya Allah Gusti, ridho panjenengan ingkang kula wulari. Allahumma nek pun kaya ngeten nggih dugi. Mugi-mugi mawon kula njenengan sedaya niki kudu disadari pumpung isih urip, pumpung durung. La ilaha illallah. La kan
ingat kan niki pun boten enten panci malih bangsul tentunya. Anale mung ketun ketun kok biyen ora anu. Kok biyen kaya aku kok kaya ngono lan sak itu. Dewi pun Kanjeng Rasul laisa ba'dal maut illa natam. Nek wong wis mati anane mung ketun ketun. Sing ora kok aku biyen kok ora ibadah. Sing wis ibadah kok biyen aku ora sregep. Sing wis sregep kok ora nambahi sregep. Lho. Niku kata limrahipun tiyang menika pecahnya. Sok kadang-kadang dititosi kali tiyang sing tak siang. Oh, wajahe bagus. Wajahe mesem. Kula janjian sik kowe bedakake mesem karo mringis iki angel. Mringis nahan lara karo mesem niku meh padha. Wis mbok ora sadi. Datin werna-werna didongaake wae. Milana kula niku nek umpamine wonten pianten mbok kiai, mbok wong saleh, mbok mbon dikenal tiyang sae lah. Terus mangke wonten sing sanjang, oh kaya wong wali, oh kaya wong saleh, wong keramat. Mbok wis ora usah kaya ngono. Ora usah dilem-lem sing dhuwur-dhuwur. Didongake wae muga-muga jembar kubure, padang kubure. Lancar mlakune nang akhirat untuk ngapura, untuk syafaate Kanjeng. Amin. Kena maneh waktu nenten. Umpak kula niku pejam mboten sakit kok. Nggih, mau nembe mawon sanjang kali kula. Terus karepmu bi. Rumahmu nek ngono ku mesti Husnul Khotimah. Durung karo wandhe. Biyen niku wonten yang numpak becak niku. Ya mboten sembahyang, mboten nesam kok. Basa tukang becake niku rumahsing pun dugi sing dipesen arep dugi teng terongan misal. Pun dugi terongan niku teng ajeng griyane niku mun tukang becake mandhep niki sing namine napa? Becak nipun rada dicengkingke kersane nek mandhep niku. Eh ternyata pembecah. Padahal ora sembahyang. Apa kau yang menunggu Husnul Khotimah? Buat bila buat duwe wong tua, buat suwi dulur, buat duwe bojo, buat duwe sapa, kok kira-kira wis ora ana sing kenceng lindungake mawon. Mboten sah cerita sing aneh-aneh nggih. Kersane berkah awak dhewe ya berkah sing ditungaki Allahumma amin. Kadang-kadang ini niku wong niku sok kebablasen nek crita niku sok sing ora-ora. Bila monggo hati-hati di malih awak ini. Dan dina niku awak dhewe kudu duwe wektu nyelakke wektu kanggo apa? Kangge ebut teng Gusti Allah. Mbok sembahyang, mbok arep turu, mbok tangi turu. Ora ketang borong rekang atawa ora sembahyang. Wis lungguh tongok-tongok matur teng pengiran Gusti. Kula nyuwun pangapunten dening kula gesang teng donya dereng sae dereng kleresan kula tesih kawon kalih kridaning nafsu kula. Ya Allah nyuwun pangapunten nyuwun kawelasan Gusti mugi kula pikantuk pitedah saged semerep mergi kang sae derek Kanjeng Nabi nggih. Allahumma amin. Kaya wong dongake wong tuwa ngoten niku dongdonge nggih. Mboten praktekke kaya wong jaman seniki niki nggih.
Kula kok pripun nggih? Ndongake wong tuwa niku atine atine duwe rasa iman. Ya Allah, tiang sepuh kula sing pun lair kula pun momong kula pun ngrumati kula nyuwun Gusti mugi-mugi gesangipun wonten ngalam mriku pinaringan sekeca. Didongake dikirimi donga lan sak piturut. Wis niki iki anggen wis muni malam Jumat dina Kamis sore niku teko ning kubur rasane seakan-akan niku sudah selesai. Ning atine orang duwe gandulan, orang duwe rasa iman. Mboten kaya wong tuwa. Nek wong tuwa niku misal anak niku kejomba ning manca negara. Ning Malaysia napa teng Taiwan napa teng Arab Saudi. Niku wong tuane ndongake niku mboten kathah tembung ini. Ning dhisik atine. Kelingan bae arep mangan. Rodon renak nggo entuk kunjungan kelingan anak. Ya Allah, anak wis mangan po dulu. Niki donga. Arep wayah krungu bodo, krungu takbiran. Anakku sampeyan bodo apa ora? Niki donga. Engko sampeyan niki bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati Mas, silah hormatan lebaran kan Allah fillah warhamu. Mohon rampung. Sallallahu Muhammad, wis. Seakan-akan wis koyo menundungake. Mula donga sing penting niku rasa ning ati. Mugi-mugi mawon nek kula iman kali panjenengan atasipun apa. Kula mboten negake panjenengan. Ya ning donyane ya ning akhirat. Semanten niki nek panjenengan iman kali kula dungo kali kulat iman kali kulo penyebutan badi negak ke kulon dunia akhirat. Nek umpama nek kulon jenengan niki sami zaman sahabat niku niki pun wangu salwangsul kulo mater setengah lebih kulo dan niku para sahabat dari ke Kanjeng Nabi kundur sangin perang wonten piantun sahabat esri negat yang pergi anggil maki keliwatan kali sahabat alhamdulillah anakmu selamat. Orang mati. Oi, bojomu selamat. Jawab pengen. Aku ning dalan nyegat iki, aku ora perkara anak ora perkara bojo, aku mung kepengin Kanjeng Nabi selamat po ora. Artine niki atine nek ora tega karo sing diseneng. Niki nek wong seneng temenan. Ini wong saya kipu ono to wong sing seneng kaya gini. Nek wong seneng ini kumergo tau apik karo awak dhewe. Ketika mengko wong niku wis ora apik ndek awak dhewe ilang seneng. Nggih betul. Ketika pangeran niku misal niku nembe maringi rezeki kata mbok rezeki nomprok mbok apa bono lho wah kaya ora meneng-meneng telung dino ning kira-kira mbok gawe bangkrut diakali wong napa kan wah dadi yo urusan mergo sing dipikir niku rumasane sing iso gawe apik niku sing diseneng. Mboten kok api mbot. Mboten kok saene tiyang niku mergo leres. Menurut angger-angger niku mbot. Milo. Kula nate kepanggih kali tiyang sing kula seneng. Kula hormati. Mergi kula gadah raos bahwa bilih piyambake niku memang tiyang sae.
saya dengar saning Allah. Kalau tuki tu nek unek ke, dia amuk amuk. Nah, terakhiri, kalau sewan mawon, mergi panjang kulon ibu, le sewan ibu mboten kok mergonek, mbok menit tekan kono ditemoni, terus diulai-ulai, terus disugoi warna mbok. Panjang niki tiang saya. Apa itu ini kudusan nah niki niki namine hubfillah nek bayang itu sing berkah nek ulon jenengan sedaya niki saya mbek tonggo saya mbek konco ningmung bergu api ide mbek awa iki ambak ketika engkau disebutin saya kali iki ambak ilang seneng you know. Mungkin-mungkin mawan kula jenengan boten salah ki lek momong ati niki seneng karo Kanjeng Nabi seneng teng pengiran kersane kelesan Allahumma amin. Boro rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati dawuh Kanjeng Nabi niku wonten salah setunggil dawuh nih seperti lan mawon wong niku manis ta khaffa bil ulama sing sapa wonge wis ngentengake ngremehake karo wong-wong alim dhewe bakal kilangan nagomone niki dawuh Kanjeng Nabi wong sing ngentengke ngremehake wong alim niku bakal kilangan bakal tuna bakal rugi agomone. Nah, sering mawon dalil niki sing nyepeng niku mboten tiyang kados kula jenengan ning sing nyepeng niki justru tiyang alime piyambak akhire dimanfaatake nyong alim iki nek awakmu gak manut karo nyong donya akhirat ciloko kowe. Nah, zaman saat ini kini kisah nami ini pun ulama ini kucing pundi. Apa wong sing pidato kau yang itu nih? Apa sing wis duwe jamaah gelar sepapan sak lapangan kebuah? Napa ini ulama? Apa wong sing pinter alim? Sing pripun nang ulama niki. Apa sing mulang ning madrasah, mulang ning masjid. Kados ning masjid-masjid niku lak wonten nek wasi siang niku badal asar wonten ngaji tafsir, maca Quran nganti maghrib, ngenteni maghrib. Napa posonan sing biasane balahan maca tafsir Munir, maca kitab Wahab, maca napa niku? Napa sing duwe pondok pesantren? Malah jaman saiki kata pesantren sing bermasalah. Wonten ingkang nafsiri ulama niku alimun ya'malu bi ilmi ya'maluna bi ilmihi bi ilmihim ya ulama wong alim tapi sing ngamal ke ilmune aku tak takon sapa sing jelas wae lah sapa aku tak takon apa majelis ulama niku termasuk ulama sing digendhekake Kanjeng Nabi niki mboten dul. Manista khaffa bil ulama sapa wong ngremehke ulama bakal ilang agamane aku tak takon majelis ulama sing teng Indonesia niku termasuk ulama sing dingekiti Kanjeng Nabi apa ora rodok galak lho aku iki terus sapa
Terus ulama niku sing ngangkat sapa, definisine niku sapa sing sah iki aku tak takon. Bingung to? Padha. Mulane wis ora sah, bingung-bingung. Saiki selawate sing kenceng muga-muga entuk pituduh Allahumma. Amin. Sholli wa sallim ta iman ala Ahmad. Sholli wa sallim ta iman ala Ahmad. Wa alihi wa ashabi iman qatwa. Kaya ngeten niki insyaallah bangun nanti tresno seneng dek Kanjeng Nabi engke dituduhke ulama sing di nggih asa niki wong NU niku yo ndek ulama wong jenenge wae Nahdlatul Ulama. Aku tak takon karo wong NU ulama sing mbok maksud iku sapa. Terus majelis ulama itu sopo. Terus wonten malih kelompok sanes cendekiawan, cendekiawan itu nggih, wong-wong pinter lah karepe maknane, cara ngarapi nggih ulama. Aku ndak bingung dan insyaallah wong sing istiqomah anggone seneng di Kanjeng Nabi selamat, selamat. Mula dawai pun Kanjeng Rasul la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih. Sak terusi al hadis sing penting seneng riyen Kanjeng Nabi mengge sak terusi niku mangke saged nusul piamba berurabu jamaah setuju ingkang kula hormati. Selamat nih nujuke nih seneng di Kanjeng Nabi ku sing yopo niki nggih pitakon malih. Apa sing melu bebseh? Apa sing melu bebidin? Apa sing melu Mbah Munik? Sapa sing wani ngarani? Nek jere kula wis ora usah diarani. Pokoke atine anggir iso seneng di Kanjeng Nabi ora lali dermimil salawati, ora ketang dewean, ora ninggiri, ora popo. Sing mending atine didayem seneng di Kanjeng Nabi. Selamat dunia akhirat. Allahumma kadang-kadang wong niku bingung kok timbangane ora njur kapan lihat dadi apik nek model kaya ini. Langgar musala masjid mbok malam Senin mbok malam opo no wong maca berjanji mbok tiba cilik-cilik bengok-bengok ya Rasulullah salamun alaik ora apik ngene kok rodot pentang-pentang bengok-bengok karepe dhewe. Apa Yesus seneng nek kan Nabi temenan ora? Wong loro wis speaker. Dene wong seneng le bengak-bengok kuwi. Tapi timbangane ora. Ayo wiritan. Selamat ping 1000, selamat insyaallah. Ya gua anu. Aku selamat timbangane ora. Nek wis kaya ngene ya wis ngalamat. Nek jari kula jomono timbangane ora. Angger ati durung temenan le iso seneng nek Kanjeng Nabi aja meneng. Lek golek idalane sing bener, insyaallah selamat. Allahumma amin. Ora rabu jamaah sedaya ingkang kadang-kadang wong niku
iki nek tak terus gitu nggih pun sak niki donga dinunggu mawon nggih awake dhewe niki putus asa mawon aja golek seneng aja golek penak ning donya penak mbek bojo ora ana penak mbek anak ora ana penak mbek wong tuwa ora ana penak mbek dulur ya ora ana mboten niku nepa male jaman nembon kaya ngenten niki kabeh dadi pikiran tumplek blek dadi siji akhire stres lunga lunga nopo kang ora apa-apa. Akhirnya malah untuk dadi wong ngengkleng. Mugi-mugi mawon kula njenengan sadar aja goleki penak ning donya. Ning donya iku ya ana penak ning ya ana rekoso. Sing jelas suwe rekasane timbangane pe. Nah. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula tresnani. Niki nggih mboten isa saknalika dadi wong apik, salika dadi wong nggih ya kudu dilatih. Wong-wong niku al biasa minal kulino. Nek wis diklinake insyaallah nggih istiqomah. Istiqomah niku langgeng. Lah, mula dawuh Kanjeng Rasul saya napa bahasane kok supe ngono ahabul amal napa ilallah niku adwa muha kula supe niki uga makol ngamal sing paling disenengi Allah niku sing langgeng maknane isti wa ingkola senajan mun sedithik etungani. Wis anggere pas sembahyang ngulinake ya Allah kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur sregep ngibadah inaringan khusnul khotimah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Nggih, muga-muga sing do merjuangke agama liwat mbangun madrasah, pesantren, pengaosan, selapanan, mingguan, selosonan, rebunan, kemisan iki diparingano ikhlas Allahumma. Kersane mboten nenten cerita sing kaya teng TV niku lah. Nek ikhlas insyaallah. Lha wingi niku wonten sederek dugi. Nyuwun sewu sawan kula pindah silaturahim. Kula meneng mawon ya wis niku bahasa balabal biasa. Silaturahim anggap kami kali merup kali jenis Pak Yai sak keluarga wah ini harus dobol biasa secangkem lamis ya ping tiga lalu ini ngomong madrasah ini kisah anu muridnya kok tambah mboten kata tambah nih mboten kata. Artinya sing daftar niku namung gedhi. Namung gangsal Pak. Kula nyuwun pangestu kersanipun mangke santrine madrasah kula sing daftar kakah.
Aku ndak bingung dah. Ikhlas ki ning ndi saiki? Nggih. Ditunggake nggih. Oke, oke. Muga-muga sing pondok-pondok sing nyantake tahfidz Al-Qur'an iki diparingi ana ikhlas berkah. Nek momong nek mulang santri napa male sing diulangi niku Al-Qur'an ora ketang mung sing diulangi wacane. Nek mboten ikhlas niku mangke nggih mboten manfaat. Nggih mboten berkah. Napa male niku Al-Qur'an. Niku mawon nek ngantek mulang Quran mboten ikhlas, ini ku sami mawon nyepelekke Al-Qur'an. Nek wong nyepelekke Quran pun ya Allah na'udzubillah min dzalik. Nggih. Dadi terus ampun niki didamel napa nggih? Komoditi. Apa ekonomi apa politik niki wah drawasi aja menghargai ngepenak ke awak ide kula kemutan jaman semanten suwargi Mbah Ki Mansur Popongan rawuh wonten dawuh dalemipun Ki Umar Mangkuyudan Solo Mbah Mansur dawuh ngaten mar kue hafal Quran mbok mulang kue gawe pondok Mbah matur sembah saya nuwun dawuhipun namung nyuwun pangapunten kula mboten gadah raga lho maksudmu piye lho ndamel ngen niku lak nggih wonten raga te Mbah lha kowe iki rak yo ndi omah to nggih wis ngene ae wong awakmu ora duwe anak kowe gawe sak manggon sak kamar karo bojomu lah sing liyane digawe kamar nggo santri menek mira menawa kurang nyoh kita sili emas nggo didol digawe bangun pondok nggih dewek. Derek dawuh Mbah Ki Mansur Popongan damel pondok mulang santri. Niku ora kedorong sungguh atine dhewe. Mugo didhawuhi niku. Akhire mulang Quran kali santri-santri ageng ngrembaka ngantos Mbah Ki Umar Mangkuyudan niku rumiyin kesuwur napa piantun ingkang paling awal tu nek salat jamaah asar di awal waktu tong kentong asar tidak masjid qobliyah jamaah ngantos Mbah Ki Mangkuyudan niku kagungan peksi kutut niku manggungi nek pas waktu milo ngantos Mbah Umar niku mboten mirsani jam angger manuk wis manggung, iki berarti wis dhuwur, iki wis asar, iki wis maghrib. Nalikane Mbah Ki Mangkuyudan niku dadi sedo peksine pecah. Sedo. Niki dados pondok pesantren Mangkuyudan ingkang dipun ampu kalian Mas Abdul Razak sakniki. Niki rumiyin cikal bakale Mbah Ki Umar Mangkuyudan. Iku sing dawuh Mbah Ki Mansur Popongan Solo. Mila urusan ibadah apa dasare kudu ikhlas. Tujuane mung setunggil Ilahi anta maksudi waridoka matlubi. Ben lancar seneng karo Kanjeng Nabi. Allahumma. Nek mboten ngeten pun mung gawe rame-rame mawon. Anane ya semoga we rame-rame, rame-rame lapangan, rame-rame panggenan apa sih? Anu pengajian, anu alah, ki rame-rame tipi. Beten, rapeti, tengene tiang ada.
Zaman biyen niku wali songo mung wong songo sing kekeh imane iso ngislamke wong sak Jawa paribasane. Zaman sakniki kiai, guru, santri niki sak negara ora iso ngislamke wong songo. Malah doa akhirnya seneng ini mung tukaran mek kancane dhewe. Rebutan masjid, rebutan musola, aku tak milih ganti rebutan. Nikilah kawontenan tiyang zaman saat nikine agomone niku sik genah, agomone sik bener, agomone sik cedek menungsani. Sing mulang agomo, sing jari merjuangi agomo, niku mung sakarepe dhewe. Mila sing dadi korban iki kaya awake dhewe ngeten iki. Wong sakniki ning golek panutan, golek nunutan mon angel. Nek wis kaya ngono jari kula mlaku dhewe, sing penting selawat selamat Allahumma. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula tresnani. Zaman rumiyin niku lak kathah nggih. Dereng wonten pengaosan zaman kados ngaten niku. Anane Mbah Kiai, Mbah Kiai sepuh niku ndamel irang-irang. Irang-irang sekar panjang. Nopo lir ilir. Nopo jasiro. Banget banget gonmu bunga ning alam dunia. Malaikat juru pati lirik-lirik maring siro, lirik-lirik malaikat arep jabut nyawa niro, lain jabut angen teni dawuhe kang maha mulya. Sawuse didawuhi banjur karo kondo, aku iki mung sadherma, kowe ora bisa semoyo. Niki nek irang-irang niki lak kangge nasihati tiyang kathah. Ning jaman saat niki disaru. Apa iya to? Malaikat mung kondo, aku ki musak dhewe lho ya, kowe ra semoyo. Ana sing tau krungu. Apa kira-kira sing mati ana sing tangi meneh njuk cerita, malaikat pun gak njebut aku ngene kok ngono. Mboten enten to? Yo ra ana kitabe to. Angger sithik-sithik ra ana kitabe, sithik-sithik ra ana matane sing ora weruh kok. Wong nek wis mati ku ngarep-ngarep dungane sing urip terutama sing keluargane ning omah. Nyantek gak wirang-wirang. Saben malam Jum'ah ahli kubur tekono ngumah, perlu ngarep donga bacan Quran najan sakalimah, lamun ora dituruti banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangis. Apa ono sing tau roh ngono? Akhire jaman sakniki cacah santri anyaran ora ono kitabe. Aku kok gregeter ketangke ini cedak tok kampung drase. Wong iki nasihat nggo gen wong iku ndongake wong tiyang niku lak senajan pun tuwek ngeten tetep duwe wong tuwa ning kubur to. Duwe mbah, duwe sedulur. Nung tembung ini ke kados kadosnya teniki.
Milo para bocah sedaya ingkang jaman sakniki niku ngaku dadi wong pinter. Ning ora iso ngego piye jaman sakniki niku wong seneng karo agama, wong seneng karo Kanjeng Nabi. Apa meneh seneng kali Gusti Allah. Mugi-mugi mawon sedaya pinaringan wilujeng nggih. Yes. Orang-orangnya awak itu bisa niki dirambat ke mawon nanti ni seneng be jamaah. Kudu tine jamaah seneng sih. Insya Allah lagi sakit merambat seneng kali Kanjeng Nabi, merambat malih minggah seneng kali Gusti Allah. Berorabo jamaah sedaya yang minulio. Niki sekedap malih kinten setengah tahun kirang langkung. Badhe wonten bahasane pesta demokrasi. Dindi ana pesta mesti ana perkara. Misale pesta sepak bola, wis mulih do geger tawuran to. Wis ana ae perkara niku. Apa meneh pesta miras. Musim mati wolu. Termasuk pesta demokrasi niku yo akeh wong tukaran. Bilo iki bilo kae amu-amuan elek-elekan. Kenal ora ngelek-ngelek. Nggih mboten. Jamaah jamuna kula suwun jamaah iki mboten sah melok geger. Ya sampean meh milih sapa tak karepe sampean. Sing penting sampean ditanggung jawab ya Allah, kula milih niki mergo niki kinten-kinten sing saingan. Aja kok ya Allah kula milih niki mergo niki sing bayar kula 50. Nah. Mugi-mugi mawon nggih mboten derek-derek sing melu gegeran pun tenang-tenang selawatan. Mugo-mugo negarane aman, induk pemimpin sing jujur adil. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.